Oke Bolo, kembali lagi di channel Sahrul Munif Mak Bedunduk Ser gitu. Oke Bolo, sih tak ndeleh kamera sih. Spasi. Akhirnya aku membuat konten lagi Bolo. Yo ora ketang sedilok iki yo. Paling ora yo 4 menitan. Ora 3 menit gitu. Ngisi-ngisi konten iki. Jadi aku iki lagi sempet nggawe konten nih Bolo. Soalnya aku ki kontenku ki terlalu fokus ning aplikasi Facebook Pro gitu loh. Aku ngontenku ning kono saiki. Yo ning YouTube-ku bareng iki yo ketang setitik-setitik ya tak iseni videone kono ora mati bolo aku ning gitu. Yo walaupun urung metu US dollar ya ora masalah. Hobiku ngonten bolo. Hobiku ki kerekam video diupload. Hobi kuwi kecilik kebayi urung brojol. Bolo ya dadi tulung bantuane disupport terus channelku iki ya. Oke, aku bakal gawe konten sing menghibur untuk kalian semua gitu. Aku bakal menghibur kalian semua. Pokoknya jangan lupa disupport terus. Biar tambah semangat lah aku gawe konten ya. Bene rajin lah aku upload gitu. Soalnya wis trending, ya seperti trending gitu. Wis trending yo bakal sing subscriber kuwi raketang wong pirono bakal tak kei hadiah kok. Yo wis mbuh hadiah apa ya wis. Aku tak kei hadiah raketang wong 4 atau wong 3 subscriberku. Pokoknya bantu terus sampai bantu support terus sampai 1 juta penonton. Jan angen-angene dawur kae. Jatah yo anu bolo. Suwe kudu konten iki sing menarik kudu penonton sak menunggani gitu. Aku iki jane wis konten ngeprank wis konten ngono tapi yo padha ae. Jadi aku ning YouTube iki ora patek upload dadi aku dino-dino wingi kuwi tapi saiki mulai konten mulai aktif neh lah intinya. Ya ora kita ngupload video short gitu. Tapi aku sing nulinah ning FG Pro gitu. Facebook profesional iki. Padha ngerti to. Ya kuwi teh aja lali mampir ning akunku. Jenenge yo padha ning akun YouTube Sahrul Munif. Jangan lupa di-follow. Oke, jangan lupa disupport. Ya, disupport. Ben aku iki semangat ngono lho, Bro. Ora nek penyemangate belas iki. Semangat ono. Nonton ki komen Mas iki ngene ngono. Gen semangat aku iki lho. Pokoke bantu support terus, Bro ya. Stres aku iki. Yo ning FB iki perlahan-lahan yo viewer wis dhuwur. Ora ketang pirang video no wis real. Munggah lah intinya. Yo walaupun proses pemberian apa jenenge pengolehan dolar sedidik-sedidik. Yo meh oleh dolar. Ya pokoknya disupport terus mong lho bolo ya. Pokoke aku ki butuh penyemangate para netizen iki lho. Butuh penyemangat bolo. Dadi bene rajin ngono lho nek konten. Nek ora nek sing nyemangati wis males kae bolo arep konten. Waras-arasen kae leh ngonten ora sing nonton ora sing komen. Waras-arasen bolo ngonten iki. Lek ora nek penyemangati. Jadi yo tolong disupport bolo ya konten kuwi. Walaupun konten videoku iki piye ya. Apa ana iki tak yo tolong disupport ngono lho bolo ya. Aja dilewati tok. Dong ora jane. Engko tak gaweke konten sing menarik gitu. Sing menarik. Ben iku iki mampir ning channelku terus ya. Ya aku ki ya ora maksa mampir ngono ya. Nek jane sering delok ya didelok ora apa-apa aku ya seneng nek didelok videoku ki. Iya ta.
pernah lek bledok 1 juta penonton, yuk trending aku dadi artis, abis aku, gitu. Oke bolo yo, iki kontane sakmene saiki bolo, pergo ngisi kena aja gabut iki ngonten sedhela ya. Bolo iki aku arep lanjut kerja neh iki bolo, wis jam 12:30 mung bar madang aku kayak video sekilit iki arep mulai kerja neh bolo. Cuacane soalnya wis udan ngono wis arep udan wis mendung banget iki kok rek ndang tandang gawe kok beko iki. Dadi senani bose iki lho rek. Oke bolo ya, cukup videone sakmene sik sedilut. Sesuk tak gawe iki konten sesuk-sesuk sing duwi waktune durasine. Oke jangan lupa support terus ya. Yo, disupport ya. Aku butuh penyemangat. Gitu. Oke. Terima kasih ya sudah menonton. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Salam beduduk ser.